Kan saya bisa goyang yang kayak gini-gini doang. Eh? Kan saya bisa goyang yang kayak gini-gini doang. Goyang perut kayak toh. Lah iya toh, nyenengke Mas Kimpul iki. Heeh. Ya adek. Adek. Mbok Mas Kimpul ki kan maju karo aku toh. Nyang mangi WA lo Mas De. WA aku piye? Ya, Mbak aku tak duet karo sampean. Ayo Mas, ini. Ayo ta rasame-same sebaik. Mongket mangi ya wis bermain mata. Pripun panjenengan rasanipun panjenengan seneng napa mboten kalih kula? Wah, seneng, Mbak. Lah sore-sore mboten li. Buatan-buatan seneng gitu loh jadi. Lah aku naik bubar serah ketemu ya. Oh my god, Dad. Kimpul, Kimpul, Kimpul. Rabu deki karpe ini jaluk di maknyor. Nying. Langsung ngantuk tak getak tak sesekno. Ora apa-apa iki biasane Pak Pardi kucing iki ahene wis leleran wis merembuh tekan ngendi alame. Ning iki isih gelem. Beres pokoke. Isih ana suarane. Sing dora urip kuwi ya nggon pembalung kuwi wae. Kandhani kon turu awan wae do ngliyek wae. Anggere wis aku nang meti Kang Juang nglirikane karo Kimpul kaya sengit-sengit to. Anggere Kimpul omong celinguk penteleng gak langsung. Ya ora apa-apa, ngono kuwi kanggo guyon. Nek Kimpul baper ya bangeten wong dhek iki. Wo dhek iki bullyable. Ngapa kuwi? Ngopo Kimpul? Bapak. Plotroke katoke. Kimpul wafer. Wafer. Matur sembah nuwun. Kula nuwun nderek gladi wanuh wonten ing laladan padukuan Kali Salak Lemah Ireng Mbawen Semarang mriki.
keparengane Bali Petruk sak rombongan matur sembah nuwun ing atasipun tebi-tebi. Kula menika kalian rencang-rencang tebi saking Gunung Kidul mriku ngayuk Jakarta Adiningrat sowan wonten ing mriki. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ingkang sampun kepareng ani bali dumateng kawula sak rombongan wonten ing adicara inggih menika pun merti dusun Kali Salak Lemah Ireng Mbawen mriki. Mugi-mugi sak pengeringipun menika tansah manggih wilujeng manggih widodo tebih saking rubeda kali sing sambiwala cinaketna ing yuwana. Yo karang rasul ki naluri budaya turun temurun sing tidak bisa dihilangkan. Maka dari itu yo kita sebagai generasi penerus bangsa wajibnya meneruskan apa yang telah diciptakan oleh nenek moyang leluhur kita. Matur sembah nuwun. Nining nununung nununing. Wi sing gender iki anger tak opribal mesti kecandak. Ayo angger kimpul omong sithik nyura apa-apa nggu gayeng-gayeng iya lho kayak ngantuk ya kayak iki ya ora apa-apa. Matur sembah nuwun Mbak Anting sintes nenggani wonten mriki kareng ya tekan goro-goro matur nuwun pagi Mbak Anting dipegang mic-nya mic-nya dipegang. Sudah saya pegang Pak Dalang. Ya kok suwimen le. Suwimen le. Lagi anu. Ngekakkan. Oh iya, gimana tuh caranya itu di pencet? Oh, ditutul aja. Oh, ditutul. Lagi. Ora iso, oh ditutul ini. Oh iya, ditil gitu. Oke. Okay. Canggih ya regane ya larang. Ini tadi ada pemerutan. Sok. Pripun? Kutut manggung, tapi kan nanti kutut manggung keri dhewe. Nggih, nanti biar ibu-ibu ini nah, iya. Yang kutut manggung soalnya nah, iya. Swanten kula niku kados sing serak-serak gitu loh Pak. Wow, sore mau apike yang ngono. Halah, meng guyon bercanda to niku. Ya ora wong ya apik tenan aku lho ya. Aku ya ora iso nirokno nek. Pripun iki kula ken jumeneng napa ten mriki mawon? Iya jumeneng. Kalau di situ nanti kalau mau joget-jogetnya mung di batin. Di situ. Kan saya bisa goyang yang kayak gini-gini doang. Eh? Kan saya bisa goyang yang kayak gini-gini doang. Goyang perut kayak toh. Lah iya toh, nyenengke Mas Kimpul ya. Heeh. Mbok Mas Kimpul ki kan maju karo aku toh. Nyang mangi WA lo Mas De. WA ke piye? Mbak, mbok aku tak duet karo sampean. Nek pengen iki mbok yo anu topol bloko wae. Ora meng rerasan karo sing tukang kendang, padha-padha kendang ya kok rerasan. Rasane wae. Wingi yo bar konangan. Konangan apa Mas De? Konangan berbuat yang seperti itu. Nggih. Ini saya berdiri aja nggih. Jumeneng nggih. Nggih. Yo yo. Niki kalih Mas Kimpul mboten. Heh? Kalih Mas Kimpul mboten. Ya, ora apa-apa. Ayo Mas. Ayo ta rasane sampe sembahe. Mongket mangki ya wis bermain mata. Oh. Dimen mikir dicekel kene apa tak cekel ne Rene ndelok rene
Rene, tak takoni sik. Ngapa kok kok guyang-guyang aku malah gemes ngono lho. Ayo ke interaksi, interaksi sosial. Heeh, interaksi karo aku. Interaksi. Tapi aja demok-demok ya. Mboten. Mas Kimpol. Nggih, Mbak Anting. Iya. Halo Mbak Anting, Mama. Alah, Dek Anting lho, Dek Anting. Dek Anting. Mas Kimpol sampun pajeng. Mas Kimpol sampun pajeng dereng. Dereng. Ala tenane. Eh, ra oleh demok. Dereng pajeng. Dereng. Lah kok wingi ngupload status rondo anak siji? Eh. Mbak, kae nggon iklan Shopee. Oh, bojone uang. Mboten, Mbak. Kula pengen ngertos kriteriane wanita menurut jenengane ku pripun? Sing ora lenang. Nggih. Iki kudu dijawab jujur iki. Kudu dijawab jujur. Heeh. Sing sakmene ngono. Sing pripun to Mas Kimpol jreng? Oh, iso sokku lho kaya. Sing ora nuntut karo wong lanang. Sing napa? Sing ora nuntut karo wong lanang. Aku ki yo duwe. Ora nuntut wong lanang. Ora njaluk duit karo wong lanang. Lah ndokmu kuwi. Lah masa wong wedok ora diragati to Mas Dik? Oh, wah kemplu iki gitu, Pak. Fleksibel. Fleksibel alah Gusti. Nggih, terus napa mleh? Kula nggih mboten nyuwun duit wong lanang, kula saged pados piyambak. Berarti kula salah satu kriteriane Mas Dik. Saiki kriteria kedua. Oh, jujur wae ora usah mikir, lah sak karepmu. Lho, rasa wedi dalange. Sing genah urip. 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 Kula rasa tresno ya urip. Aduh. Dadi ketoke kula kriteria kedua masuk Mas D. Heeh. Satu lagi. Lho, itu penting Bagas Suara sehat semuanya. Bagas Suara sehat. Malah apa iki? Iki kriteria duduk kowe ora ndonga. Iki kriteria perempuan kok Bagas Suara. Liane tema kowe, Mbak. Alah, ngomong-ngomong ta iya. Ora iso, Mbak. Salting banget ta. Jenengan purun nembang kalih kula mboten. Lagunipun? Lagunipun Podang kuning, masuk lanang nembangnya manuk. Oh iya. Gunane? Gubuk asmoro. Napa Mbak? Gubuk asmoro. Gubuk asmoro. Nggih, kita kan nanti di gubuk asmoro. Ya toh Mas De, terus ngapain Mas De? Yuk ngapa-ngapain kan bisa, saintis. Oh aduh. Saling melengkapi. Biologi. Saling melengkapi. Jerene saling melengkapi Mas De. Iki kira tanggap. Piye Mas Mas? Kriteriane sampean apa? Nek aku sing takoni lho kriteriane sampean apa? Sing kaya sampean ngono kuwi wis rampung. Piye ngono kuwi jane jawabane kaya aku iki lah isih legen. Masa ya ora gelem ro aku. Aku ki wedok. Dibuktekne opo piye? Ya. Ya ora iso. Yo. Ora. Yap. Gubuk asmara nggih. Di bawah ini. Kimpol bawa, Kimpol lah. Kimpol bawa. Ki lo sindiane padha ngefans karo Mas Kimpol. Gitu. Ayo bawa. Yo Kimpol. Rambut deki karpe ini jaluk di maknyor nyingkar Mas. Nyingkar nyingku suaranya api banget. Oh kepesan gemes aku gemes ya dipeluk. Enggak boleh ya. Kalau belum sah belum boleh memeluk ya. Eh,
Kon Mbak. Kon nek ngrangkul iki engko sampean wis wedi. Lah kok iso? Wis wedi ping 7. Tayamum berarti. Ayo Mas dibacotke rasah, rasah ngrumohke lambene Wiyoga. Cen ra bener kabeh. Ketoke meri kok, Mbak. Oh, meri karo sampean. Segedang. Wah. Tak bener, Mas. Ngapura, guys. Wiwitane. Wiwitane. Wi. Mas De, iki nek tok dekte malah ora gelem. Jaluke didekte Mbak Niken. Oh iya, sak. Wiwitane. Nyingkar. Nyingkut. Jangan gemeske banget. Pingsan. Kok pingsem-pingsem ya apa toh? Lingsem. Mabak kilaf. Mas De, itu kok nekaten bat wae iki Mas De. Kebaturan. Lingsem. Yen kemutan. Lelampahan kangka. Eh, gelo suaramu apik nganti menrok wedi. Toyo. Daya-daya apa? Daya-daya apa? Arep dalan, arep dalan. Tresno tulus najan eng kubuk asmoro. Eh, ngono kuwi. Lah aku kek nginang karo ngilung. Kubuk asmoro ki Mas De. Di langgam, langgam. Nggih. Langgam soalé dhek rene to rek sing. Jaipong. Mboten napa-napa, romantis malahan langgam niku. Model keroncongan niku lho, Mas. Sapa ana sing iso Jaipong? Pak Rus. Sinten? Irus. Pak Rus. Pak Rus. Wow. Luar biasa kekuatannya ya. Temburu lek Rus. Iya, duh. Iya, duh. Anteng lambang les piye? Anteng lambang pul. Ayo Mas Kimpel. Meri, Mbak. Iya. Mungkin njaluk sepuro, Mas. Tekono no meri ra anu. Dokutek, dokutek. Garingan. Ayo Mas Kimpel. Yen liwat aku kelingan. Bukai bientang kuleren. Awah. Gerak tulisan mengoh apa? Doi sana.
Sing tepok. Mas Kimpul. Nggih, Mbak. Ya, Dek. Mergo adewe lare ning gubuk asmara, saiki adewe wis dadi sepasang suami istri. Iya. Pripun panjenengan rasanipun panjenengan seneng napa mboten kalih kula? Wah, seneng, Mbak. Lah sore-sore mboten iki. Mboten seneng iki lho, jare. Lah aku nek bubar wis ora ketemu ya. Oh my god, Dek. Dati. Diketok iki bayare Mas De. Ket mang nyanyi gubuk asmara iki diawali dengan dadi-dadi. Dadi sapa? Nyanyi, Mbak. Kelo ditekoni dadi apa? Dadi iki sapa? Ora maksud iki ora iso nyanyi aku iki. Isane ngopo? Cintaimu e. Waduh. Iya de. Iya de. Wes menang. Semangat, Pul. Pasti tidak ada yang menyusuin. Masuk di sawer botol ya koncone iki lho. Ora usah krungu mer. Heeh. Kayak mau wis biaku. Pun nek maju pasar kaya gue tak maju. Waduh. Sopo? Alpan. Nah? Alpan. Yang mula. Yang iki ya. Oh iya, aku seneng lanang ya lali aku. Tak tolak. Tak tolak aja. Tak tolak mah nopo semplok. Jane dhewe. Oh, Pak Sagino bunang penerus neh. Goyang. Iya goyang iya. Mas, aku dikon goyang jare. Heh? Kon goyang ning ngarepe jare. Ya mbayar, Pak. Ya mbayare lo jare. Manajerku kae manajerku. Kono ngomong oleh ra izin sik. Carane izin piye? Jertik rek sepasi. Catatan sajrone ati. Karena kendang, lunggu aku pengen dang tok kendangi. Ya poi ki tanganku arep tok demok. Mboten ngeneke mik, Mbak. Oh nggih. Iki, Mbak. Napa? Wiyagane iki yo jane yo nyebai yo. Genah koncone arep maju dadi penyanyi kok dadak. Oh, Mas Roni genti. Oh, arep semedi. Adenge pipis. Oh mboten. Niki wau wonten pamundutan setunggal malih ninggal katresnan nggih. Oh iya. Kinten-kinten kula kudu dikancani niki ben gayeng. Oh iya dong. Iya dong. Saiki Mas De sing milih. Sapa? Mbak Yoga iki ben tidak ngantuk ini, Mbak. Mbak Yoga. Oh nggih mau pon geblek-geblek ngene iki ya, Mbak Yoga. Ben ora ngantuk makane olahraga yoga. Wis sampe. Ayo. Alon-alon bae. Satu lagi. Satu lagi. Anggi. Heeh. Wah, kegencet nggih kowe iki. Iki mah koyo gapura iki dhewe. Adewe wis gedhi-gedhi iki tambah awakmu cilik banget. Semangat ya, Anggi. Iki wis ora enak sing dhewe anu iki. Ndedaya blas
jujur sindano di sing tedoyo. Lah nggih, soalnya kan bledek to Mas D, tapi alhamdulillah kudu disyukuri jenenge rezeki. Lah, alhamdulillah iku. Sindane semletre kabeh. Wah iya. Aku kenal sing rebab. Sing rebab blantek sapi itu. Heeh. Oh. Sopek soale kaya rupa-rupa tukang blantek ngono kae lho. Rupane kaya kandhang ngono sing bener. Mboten usah bawa nggih, Mas D. Hah? Mboten usah bawa. Bawa. Ya udah enggak usah bawa. Waduh, gaya tenan dalange. Jam anyar ya, jam anyar. Waduh. Rego selawe. Nek klitikan to kuwi? Heeh. Halah. Rego 75. Selawe. Masa? Heeh. Lha kene tak tukune ono? Aja. 10. Emah. Ayo Mas Kimpol. Ninggal katresnan nggih. Kemana ke
iki mau jane isih oke sing dianu to. Dadi yo men rampunge men ora mung jam 3 kok mosok gara-gara ming rong tembang. Sing kutut manggung iki mau tak anune ya. Oh nggih, kula lenggah to. Apa iya? Oh nggih, matur nuwun Mas De. Anggur kon nunggu seneng. Ya ora apa-apa. Ah. Iki sing anu ke, kutut manggung ke? Sapa? Bu, yo bertiga ya, Bu Lia, Bu Tarni karo Bu Tia. Oh iya. Ki mau wis nang transit wis foto-foto. Iya. Nang kene kok ngantuk kok ora sumbut anu. Iya ta mulane ta. Mega wis meletre to. Ora apa-apa. Wis engko gak turu wae. Iya. Ki pengaruh hasil. Iya. Jenase besi beda kok lha beda. Arep sing dhuwure dhewe dipatene kan kok liyane adem ki tekan ngene dhewe. Ha iya, mulane aku nek karo sing jeneng ase luwe-luwe kendaraan besar ngono kuwi awakku ora jodho, ora kok aku ora seneng ki ora. Nek seneng ki penak tumpakane. Iya. Gur tak efeke ning awak aku ki ora jodho sing terlalu ces ngono. Ha iya, mulane to. Ayo si Kutut manggung ki kae. Ayo. Bu Tarni. Bu Lia se. Oh iya. Bu Lia langko di boko sak sak anu sak anu sak anu. Iya. Yo esok esok. Wangi wangi ya. Biasanya bulia ki kutut manggus di luar kepala. Ya ini ki mau takon ora apa-apa. Orang wah yo ngantuk ki pokoke lali kabeh terus. Ya sing dipikir meng apa? Kasur. Iya. Karo bantal ya ora apa-apa. Ta ben benom benom ben om ben ana Butia, Mbak Betun. Mbak Betun, ya. Tiada
kemahan bapak. Ya, kae pun dan mendapat rawuh. Ya. Enggak aku ra turu pirang-pirang nganti suaraku dadi. Ayo ra apa-apa malah kepenak. Malah penak nggo nyewara. Banteng. Diceklik plurose. Nah, men muni. Ah, wis. Dawuh Mas Di. Wah, iki saya mau melanjutkan lakon. Nggih, kula nggih ugi ajenge pamit. Nge. Bapak Ibu sedaya kali ireng. Kali salah. Nggih. Astaga. Nek menawi anggenipun kula gegojekan wonten klentak kentunipun kula nyuwun pangapunten ingkang kuwatah nggih Bapak Ibu. Nggih. Di ngapura nggih. Mas Dalang ugi kula nggih. Nek kata salah napa gojekan nglarani ati mboten bermaksud ngoten niku, dan untuk Mas Kimpul semangat ngendangnya nggih. Oh, syukur ora kae Kimpul, ayo. Angsuranmu saya akeh lho Kimpul. Nggih. Matur sembah nuwun Mas Dik. Matur sembah nuwun Mbak Anting, nyuwun pamuntun saya kalatu anggenipun gojekan. Ayo. Iki apa tru? Apa? Dosuan bapak. Ya, kae wah jan gune dhewe wah kebak tamu. Kok nyenyet. Ayo iki ngenteni kowe-kowe kok. Ora biasane gender-gender iki nang ini ngunang-unung. Agi arep ngoperke bal wae. Iya. Tunjung pang terate. Jeling sesongko wejeling sesongko
saking paraganing arti. Thank you.